Menika kan dipercaya sebagai bersemayamnya Betari Durga. Betari Durga ngoten nggih. Nggih. Lah, sebenarnya apa alasan Betari Durga memilih petilasan ini untuk menjadi tempat bersemayam? Era Majapahit nggih. Iya. Yang sampun wonten tempat menika. Tapi tidak ada alasan khusus Oh, mboten. Tempat ini. Itu karena ngeten. Kenapa harus kepala kerbau, itu ada filosofinya juga nggak sih, Pak? Kan zaman rumiyin itu kan ngeten, Mbak. Ibaratnya zaman penjajah itu membawa kepala itu untuk mengelabui penjajah supaya tidak tahu. Apa itu Selo Gilang, Pak Supri? Selo Gelang itu kan dulunya tempat bertemunya Pangeran Diponegoro dengan Pakubuwono yang keenam Oh, yang di sini. Yang dibilang ada pertemuan itu tadi. Iya, nggih. Yang dengar-dengar ya, Nggih. Ingin mendapatkan jodoh. Ya, itu kan memang serbaguna, Mbak. Dalam arti toyo sumur sehno niku kan bermanfaat. Petilasan iki sebagai tempat untuk pembuangan napi zaman dulu. Nggih, niku Niku leres. Leres, zaman riyen kan zaman penjajahan sebelum kemerdekaan itu memang kan kathah pengkhianat-pengkhianat. Tapi Pak Supri nggak setuju kalau lokasi ini disebut angker ngoten? Iya, setuju. Alas Krendowahono. Nama itu selalu muncul ketika aku mencari tahu tentang hutan-hutan sakral yang ada di tanah Jawa. Kalau cuma dari internet, Alas Krendowahono selalu diceritakan sama. Angker, wingit, ataupun mistis. Tapi hampir tidak ada yang menjelaskan ada apa sebenarnya di sana. Tidak ada informasi lebih detail selain harus ke sana dan mencari tahu sendiri. Halo, wilujeng dalu. Ngapunten, menika leres Pak Supri nggih? Nggih, Pak, kula Justin saking Tribunnews. Pak, ngapunten mawi kula ajeng sowan ten Alas Krendowahono menika angsal mboten nggih? Saged mboten nggih? Nggih. Oh, nggih. Oh, ngoten. Kembang Liman kalih Kinangan. Pinten menika, Pak? Oh, nggih. Siap, Pak, siap, nggih. Oh, nggih. Matur nuwun, Pak Supri. Nggih, wilujeng dalu. Ya, aku harus ke sana. Siap semua? Oke, siap. Keesokan paginya, aku memutuskan untuk memulai perjalanan menuntaskan rasa penasaranku pada isi Alas Krendowahono. Sebelum ke Krendowahono, aku singgah ke Pasar Kembang untuk membeli titipan. Langkahku tertahan sejenak di hiruk pikuk Pasar Kembang, menunaikan amanat yang harus dibawa sebelum akhirnya menembus sunyinya Krendowahono. Amit. Menika Munduripun Cik. kalih dasa. Matur nuwun, pareng. Rute yang kutempuh, jalur yang jauh dari kata perkotaan. Tidak ada keramaian, tidak singup juga. Melewati hutan jati dan rumpun babu. Bahkan ketika aku bertanya pada warga penggembala kambing yang sudah masuk wilayah terdekat lokasi, dia tidak tahu di mana alas Krendowahono. Oh, mboten ngertos. Nggih pun nek ngoten. Ngapunten, matur nuwun. Seolah alas Krendowahono terkenal tapi terpencil. Kula nuwun. Monggo, Mbak, monggo monggo. Sugeng enjang, monggo. Kula Justin. Kula Supri ingkang jagi wonten ing Pepunden Krendowahono menika. Oh nggih, kula gadah niatan mriki ajeng jalan-jalan ngoten. Nggih, matur suwun sanget nggih. Tapi sebelum diajak jalan-jalan boleh dijelaskan dulu Pak Supri, sebenarnya Punden Alas Krendowahono ini tuh seperti apa dan apa? Ini yang utama itu kan punjernya tanah Jawa, khususnya wilayah Keraton Solo. Nah, terus ini tempat petilasan Eyang Betari Durga kan. Oh, ngoten. Menika nggih, menika tempatipun. Carane persemayamanipun kan wonten mriki. Persemayaman. Nah, oh, itu. Gitu. Nggih. Mungkin boleh, Pak. Monggo. Kalau diajak melampah. Monggo ningali-ningali riyin. Saged, nggih. Menika napa? Menika kangge anu tempate nanam kepala kerbau. Oh, nggih niku enten napa nggih. Acara Maeso Lawung. Kagem Maeso Lawung. Nggih, menika. Oh, nggih. Titikipun wonten pundi to, Pak? Nek menika. Wonten niki ingkang pungkruk-pungkruk ngeten iki kan. Oh, nika petanda menika, kepala kerbau dikubur menika, di sini. Nggih, leres. Dados nek kala wengi-wengi tak tiap enten acara niku kalih sesi. Dua sesi niku dalam arti kan antawis Kasunanan kalih LDA ngoten niku. Dados kan nggih tetep kepalane kalih ngoten niku. Berarti nyembelihipun mboten ten mriki. Mboten, cuma ibaratnya sarana mawon. Sarana ibaratnya persembahan. Nggih. Nah, dibawa ke sini itu sudah wujud kepala saja. Kepala sama kaki. Oh, kaki iya, juga. Iya. Dikubur di tempat yang sama. Nggih, leres nggih, Mbak. Terus kan komplit. Dalam arti komplit itu antara kepala dan kaki. Simbolnya apa sih, Pak? Kalau boleh tahu? Itu ya untuk menandakan apa? Mungkin ya persembahan nggih. Sebagai persembahan saja, tapi wujud untuk apa gitu? Mungkin ya, untuk menjaga dalam arti apa ya, Pak? Yes, kesejahteraan, keamanan, supados alam di wilayah khususnya Keraton Solo, lingkupnya secara umum daerah Jawa ini supaya aman tentram, dijauhkan dari bahaya apapun kan gitu. Kalau kepala kerbaunya sendiri itu dipilih memang sudah dari zaman dulu? Sudah dari zaman dulu, nggih. Kenapa harus kepala kerbau, itu ada filosofinya juga nggak sih, Pak? Wah, nek menika memang kan zaman rumiyin itu kan ngeten, Mbak. Ibaratnya zaman penjajah itu membawa kepala itu untuk mengelabui penjajah supaya tidak tahu dengan utusan dari keraton ke Pepunden sini. Kan dulunya memang tempat ini untuk apa ya, Mbak? Rapat atau gimana ya zaman dulu. Berkumpul. Pertemuan lah, berkumpul kan gitu. Ngeten niku. Jadi berkumpulnya para tokoh-tokoh lah. Di sini dengan membawa kerbau dan juga kaki. Itu kan ya untuk saran aja ya. Barangkali bawa makanan atau apa kan kita nggak tahu. Konsumsi lah mungkin, karena di tempat persembunyian kan begitu. Artinya untuk simbol saja. Iya. Boleh lanjut ke Monggo, monggo. Titik selanjutnya? Nggih. Enten pinten sumur, Pak, teng mriki? Enten kalih. Enten kalih. Dados Kita menuju ke sumur, Sumur Sehno. Sehno rumiyin. Niku kan nggih tempat kangge pasucen. Tempat kangge pasucen. Menika sumuripun ingkang nate kangge pasucenipun. Mriki. Kok turine airnya niku tidak pernah asat niku leres napa mboten? Nggih leres, Mbak. Leres, Leres itu. Awet zaman kolom. Itu memang pernah kula kuras bareng. Oh, ngoten. Dados saya Bapak memang sendiri. Nggih, itu kan petunjuk dari beliaunya. Jadi memang untuk membersihkan biar bersih. Nanti kalau kita sowan kan biar ya namanya badan bersih berarti ya disukai kan gitu. Ngaten niku. Terus memang kan sebelum kita mandi mawon nggih dipun menawi sakit kan nggih mawi dupa. Terus kan untuk Mandinya di lokasi ini juga nggih, Pak? Nggih, leres. Oh, nggih. Ngaten niku. Ada syarat khusus nggak untuk mandi? Ya itu tadi, sarana dupa sama kembang atau Kembang. Sekar. Itu dibawa oleh pengunjung sendiri atau disiapkan oleh Pak Supri? Pengunjung. Dibawa oleh pengunjung. Iya, itu. Jadi untuk sarana itu kan tergantung. Dalam arti tergantung itu kalau memang kondisi nggak ada ya kadang ada yang saya bantu begitu. Jadi ngaten niku. Selain mandi mensucikan diri, menyampaikan harapannya, biasanya pengunjung-pengunjung niku ada keinginan apa, Pak? Ya. Kok yang dengar-dengar ya? Nggih. Ingin mendapatkan jodoh. Ya itu kan memang serbaguna, Pak. Dalam arti toya sumur Sehno niku kan bermanfaat untuk mengobati juga bisa, menghilangkan apa ya, termasuk aura jelek, termasuk susuk itu bisa. Oke, biasanya kula nuwun riyen kalih Pak Supri hari sebelumnya janjian. Iya. Janjian rumiyin Nggih. baru ke sini. Ya tergantung, kalau memang biasanya udah siap sarana ya langsung tak bantu kan gitu. Jadi kados kula mawon nggih sekedar bantu. Terus mboten kok terus arah teng anu mboten. Arah teng dukun kan mboten. Carane cara tata carane enten mriki pripun memang sak saged-saged kula kan kula bantu kan ngoten niku. Nggih kersane sedaya kan enggal saged lancar, saged enggal dikabulaken kan ngoten niku. Ada hari khususnya nggak, Pak? Kalau pengunjung ingin mandi di sini? Itu umum, Mbak. Bebas mawon hari apa Bebas, saja. nggih. Tergantung penggalihipun. Ngoten. Tapi Pak Supri selalu di sini, ready untuk Setiap berkunjung? hari siang malam. Oke. Nggih, siap. Kita ke tempat selanjutnya, Pak Supri. Selo Gelang nggih. Monggo. Apa itu Selo Gelang, Pak Supri? Selo Gelang itu kan dulunya tempat bertemunya Pangeran Diponegoro dengan Pakubuwono yang ke-6. Oh, di sini. Yang dibilang ada pertemuan itu tadi. Iya, nggih. Oh, oke. Terus memang kan Pengunjung tuh boleh sampai sini nggak sih, Pak Supri? Saged. Saged nggih? Saged, bisa masuk, Mbak. Monggo, monggo. Kalau saya mau masuk, Nggih. itu apa yang harus saya lakukan pertama? Ya, salam itu pasti. Salam itu assalamualaikum menapa salam Ya. dalam bentuk lain? Assalamualaikum juga bisa. Nggih. Salam, assalamualaikum, salam juga bisa. Kan gitu Nggih. tergantung kepercayaan. Nggih, ngoten niku. Boleh mendekat ke sana? Monggo, monggo, monggo. Kita lihat dari Nggih. dekat. Monggo. Niko. Ini dulu tuh katanya tinggi. Sekarang kok landai gitu bisa dibilang. Karena napa nggih, Mbak? Pergerakan tanah. Oh, Niku. nggih. Ngoten niku. Amblas. Ambles. Ngoten nggih, Ambles istilahnya. nggih. Ngoten niku. Ini tuh dulu tempatnya memang seperti ini, sudah dipagari ngeten iki, napa ada renovasi napa pripun? Waktu kula alit, waktu nggih niku kondisi pun ngeten iki. Niku tapi zaman kula niku tesih tegel biasa. Tegel. Tegel nggih. Oh, pun tegelan memang. Pun tegelan, saat itu. Pun dinding sak menten iki. Nah, tapi kan terus wonten renovasi mulai. Lah, menika lantainipun kan nggih diinggilaken. Oh. Ngoten niku. Dadosnya kan sakniki nggih tambah inggil mulai. Nek sanjange sing sesepuh riyin niku munggah mawon betokan. Warga mriki niku enten sing sanjang ngoten niku. Munggah itu munggah dalam Naik. arti ini Naik naik ke atas ini kan dulu datar. Zaman Wilayahnya dulu sini. Loh. Oh. Ini loh. Batunya ini loh. Dulu itu datar. Makanya dulu itu dilenggahi, ngapunten. Dilenggahi tiang sedasa men muat. Dan di Wah, gawe aneh banget sak ya. menten deh. Tapi niki napa maknane kok terus Ambles. dipagari mawon ngoten? Maksudnya hanya sini saja yang ditandai. Ini memang tempatnya ya memang khusus dikhususkan di sini saja. Mriki mawon nggih. Ngoten niku. Mungkin kan sing bangun nggih ingkang Keraton Surakarta. Nggih. Ingkang maringi menika. Nggih. Oh. Yang mungkin deh. Terus kan iki nek Jalan. nggih tetep nggih sih keturunan. Kan ngoten, Mbak. Nggih. Ngoten niku. Nek pengunjung sowan mriki, Pak, niku apa yang dilakukan, hanya kumpul saja napa nggih sami? Bakar dupa. Itu biasanya ngoten niku. Niku terus kan berdoa. Berdoa. Kalau leluhur itu kan sebetulnya kan mintanya cuma satu. Didoakan. Itu kan sebetulnya begitu. Ya seperti orang tua kita ya. Iya, sama. Didoakan Lah, saja. padahal kan beliaunya kan ibarat kita belum ada, orang tua kita belum ada, beliau sudah ada. Kan ngoten niku. Ngoten niku. Terus memang kan mriki nggih macam-macam, Mbak. Dalam arti maneka warna ingkang rawuh wonten mriki. Terus kantun tujuanipun menapa nggih macam-macam kan itu. Nggih enten sekedar tahlilan nggih wonten. Oh, boleh di Boleh. lokasi ini? Boleh. Jadi kan itu tadi ibaratnya kita mendoakan dengan cara Islam nggih, mboten napa-napa. Ngoten niku. Artinya memang tidak hanya keluarga keraton saja yang boleh datang ke sini, nggih? Umum. Masyarakat umum boleh. Boleh. Saged. Nggih, Pak Supri, selain Watu Gilang wonten napa malih? Wonten nggih menika wonten sumur, Mbak. Wonten Tapi sumur. Jarang diginakaken. Sing Wonten sebelahipun pendopo. Sing anu mau nggih. Pertama Nggih, sebelum Sumur Sino. Nggih, leres. Sami nggih kalih. Nggih. Bentene napa, Pak? Nggih, benten carane. Niki nggih. Mboten nate asap. Mboten nate. Lha itu Pun. Ini malah Katrin malah dereng nate dikuras. Justru ini yang pertama, tapi mboten nate dikuras. Mboten nate dikuras. Nggih. Dadosnya memang kan zaman riyen niku kan memang mriki dikangge patirasan, Pak. Nggih. Siram lah Kagem siram. Warga. Sebelum digunakan oleh warga, menika kagem keraton mawon napa pripun? Malah anu, Mbak, nggih nek bab niku kula mboten pirsa. Cuma nek alitan kula memang warga niku mendhet toya mriki. Karena zaman rumiyin sekitar tahun 80-an niku sumur nggih tasih jarang. Saking pihak lingkup Jawi dusun mawon nggih mendhet mriki. Ngoten niku. Terus toyone nggih wasrep ngoten niku. Ngoten niku. Berarti memang sumur ini diandalkan oleh warga zaman Nggih, zaman dulu. saat itu, Nggih, riyin nggih. Kemudian mandinya di sini. Nggih, riyin mriki enten nggih ditutup ngoten lho. Nggih. Tapi kalau sekarang mandi di sini juga boleh, di sana juga boleh? Atau dikhususkan mriko mawon? Kalau memang mandi biasanya nggih mriko. Mriko nggih. Terus saya ingkang mriki nggih wonten tapi jarang. Nek niku napa to, Pak? Lingga. Fungsinipun apa? Lah, ini kan ya untuk apa, Mbak, nggih? Sebetulnya kan kalau niki kan nggih enggal, Mbak. Nggih. Oh, enggal. Dalam arti enggal niku nggih mboten kat jaman rumiyin, ngoten lho maksud kula. Soalnya kan ngeten iki nggih kathah tamu saking pundi-pundi, kadang nggih tamu niku berbagai golongan, terus dalam kondisi napa kemawon, tapi kan rata-rata nggih nembe gadah problem napa salah. Paling tebih pundi, Pak? Nggih Bali napa Bali wonten. Sumatera, Lampung niku wonten. Wah. Niku biasanya nopo, karena ada sakit terus ingin ketenangan datang ke sini atau ada tujuan? Tergantung. Tergantung. Dalam arti memang mereka-mereka itu merasa leluhurnya wonten mriki nggih diuri-uri. Terus memang nggih wonten tujuan ingkang mbok menawi enten sing gerah nggih nyuwun tulung kalih para leluhur ingkang wonten mriki Nggih. saking kuasane Gusti Allah kan ngoten. Ngoten niku. Lah, niku lak tebih-tebih Sumatera wonten, Bali wonten, mriki kinten-kinten informasi ini niku dari siapa? Memang petunjuk. Oh. Tapi kalau teng Bali niku memang diistimewakan beliaunya itu. Jadi kalau di Bali itu kan calon arang itu ya. Yang calon arang itu. Nah, itu kalau di sini ya itu tadi yang Betari Durga kan gitu. Ngoten niku. Oh. Dadose sami kalau di wonten Bali mawon didamel miniatur ngoten niku. Wonten ya. Artinya kesini pun karena ada petunjuk itu tadi. Iya, petunjuk atau panggilan, Mbak. Jadi kan rata-rata tamu ingkang enggal sing nate kula pagi memang nggih petunjuk. Mimpi wonten alas rimbun, wonten kadang ibu-ibu, lah ngoten niku. Ketemulah di sini. Nggih, akhirnya begitu dugi mriki nggih. Lah, iki Sesuai. Sesuai dengan kali petunjuk itu. Nggih, ngoten niku. Nggih. Ngoten niku. Terus kan biasanya nggih petunjuk. Kadang kan nggih enten lantaran saking sederek. Terus kan memang pepunden menika kan nggih kangge tujuan sinten mawon lah nggih. Arahe mawon nggih macem-macem. Tapi rata-rata memang ke arah spiritual. Kan ngoten niku. Terus kita boleh ke Monggo dipun tempat yang tadi. Lajengaken. Nggih, Pak Supri kan mau sampun keliling-keliling. Nggih, Mbak. Direncangi kalih Pak Supri kita sudah melihat Mahesa Lawung selain situs Punden niki nggih. Kemudian ke arah Sumur Seno, Watu Gilang nggih wonten. Sekarang saya ingin lebih mendalami yang mungkin informasi ini juga yang menjadi harapan saya juga untuk masyarakat luas agar lebih Amin. Tahu juga. Ngaten nggih. Paham, nggih. Nggih. Terkait punden menika. Punden menika kan dipercaya sebagai bersemayamnya Betari Durga. Betari Durga. Ngoten nggih. Nggih. Lah, Pak Supri, sejauh pengetahuan Pak Supri ngoten, sebenarnya apa alasan Betari Durga memilih petilasan ini untuk menjadi tempat bersemayam? Itu memang udah sejak zaman dulu. Ngoten. Zaman rumiyin, ibarat era Majapahit yang sampun wonten tempat menika. Tapi tidak ada alasan khusus Oh, mboten. tempat ini. Itu karena ngeten, Pak. Zaman riyin ingkang manggihaken Selo Girang, dalam arti ingkang cara tirakat nggih, Mas. Tirakat teng Selo Girang kan Pakubuwono ingkang kaping sekawan. Zaman rumiyin kan bertapa di situlah mohon petunjuk. Nah, akhirnya kan dapat petunjuk memang di dekat sini ada tempat yang istimewa kan begitu. Nah, akhirnya kan ini kan termasuk sebuah petunjuk kan ngoten, Pak. Ini kan akhirnya dengan petunjuk dari sini kan akhirnya diuri-uri sampai sekarang. Kan ngoten itu. Nggih. Pernah baca juga, Pak, ada informasi kalau apa, petilasan ini sebagai tempat untuk pembuangan napi zaman dulu. Nggih, niku. Niku leres. Leres, zaman riyen kan zaman penjajahan sebelum kemerdekaan itu memang kan kathah pengkhianat-pengkhianat. Ngoten niku. Karena mriki niku rak zaman riyen kan alas. Alas. Dadosnya memang kan nek zaman riyen kan ibaratnya jalma mara jalma mati itu kan karena memang sakral sangat. Dadosnya memang nek niat tiang niku niate mboten sae, ya mungkin mboten wangsul kasare. Napa ninggal kan ngoten niku. Berarti yang dibuang di sini tuh benar, tapi para pengkhianat. Nggih, yes, pengkhianat Dibuang pengkhianat. Saja di lokasi ini. Nggih. Tidak zaman ada riyen. Pekuburan atau Mboten wonten. Mboten wonten. Mboten wonten. Nggih. Nah, itu keranda itu kan keranda ya. Keranda tempat mayat itu ibaratnya kan begitu. Kalau wahana kan Tempat. Tempat nggih, papan lah ibaratnya. Artinya ada hubungannya Krendo Wahono dengan pembuangan jasad-jasad Mungkin zaman dulu. Nggih. Kalih pepunden menika wau. Kaitannya kalih pepunden niku oleh mungkin, Mas. Ngoten niku. Tapi Pak Supri nggak setuju kalau lokasi ini disebut angker ngoten? Iya, setuju. Karena memang ya begitu. Jadi bukan kok kita itu menakut-nakuti, enggak, tapi kan kenyataan kan memang tempat yang istimewa. Tempat yang istimewa itu otomatis kan pasti dijaga dengan ketat, kasarnya kan ngoten. Kalau dibilang angker-angkernya itu yang seperti apa, Pak Supri pernah menjumpai sosok goib yang mungkin dibicarakan orang-orang? Nggih lah, ngoten niku kan tergantung dari kepribadiannya. Kadang ada rasa, dalam arti rasa itu kan Bisa merasakan saja. Ah, perasaan ada. Terus kasarnya wujud juga ada. Itu jadi mriki niku memang anu, Mbak, dari segi penglihatan itu tergantung dari tiang itu. Ngoten niku. Sekarang aku paham. Ini soal menjaga tradisi yang telah diwariskan para leluhur secara turun-temurun. Ini kekayaan budaya yang harus tetap dijaga. Download Tribun X sekarang. Menghadirkan lokal menjadi Indonesia.